Ki sing suruh sunat sing ndi? Mosok gedine sing wis sunat Sampun. Pun kelas pinten? 1. Kelas 1 SMP. Bayi. Gawedin dhuwur. Dhuwurmu pira? 180. 180. Kene deprene sayang. Goyang pargo ya. Nggih. Bisa? Nggih. Yang. Plek gini sayang pegangan. Nah. Minta ketipung aja ya Mas. Ini loh. Ayo. Mas depe rene. Kok Mas dasmu. Piye durus masak sesore utuh kok iso celuk emas. Mripatmu ora susu iki to lho.